Zaman berjuang zur kelingan anang-anang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah biyen ninggal janji ning saiki apa lali sadongi seko jago yen mendung kasili capek gunung sokor bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang jane padha lara lapa kejaman analangan biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah biyen ninggal janji ning saiki apa lali gunung sadongi seko jago yen mendung kasili capek gunung sokor bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang nggonmu padha lara lapa dejaman berjuang zur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi saiki langsing ya wah sadu ora ketemu sak poso kok langsing iki piye boh maganti nawekmu to woi ana oke halo aku langsing ya mbah iya iki bar keguguran gugur gunung gugur gunung ya assalamualaikum meni suarane lanang ngono jare mbah iki cah cilik-cilik meni suarane lanang kok kenal apa tili jar ora pateni karo ayo padang urung wis ping 3 lemu kok sok ato mbahku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam
warahmatullahi wabarakatuh. Iki ning desa Kragon. Wah. Wonge kompak-kompak. Wah, sing lanang bagus-bagus. Sing wedok susune gede-gede. Heh. Heh. Saru. Wong wedok iki ra ono susune iki bencong kuwi. Mak, tili. Gudulmu mi. Isine ming gombal. Jare sapa? Aku wingi bar saka Thailand nih. Ana kono golek rosak, ora gumon. Aku wingi bar sontek solikin kok. Ah, solikin mbahmu. Kowe iki. Oh. Rene. Cik dok, cik. Ah, parani ya. Wah, bener. Terus. Terus kayak ngono kuwi. Piye? Meni piye? Ora tak pentili rene. Hei. Mas. Langsung mlebu ngombe wedang teh, Mas. Kena ada luarsa kowe, Mas. Wah. Nantang kok aku, pentili sisan gumoh kowe. Iki neng desa kene iki ge halal bihalal. Heeh. Terus Ya sing wong-wong iki aku burun asetan kowe, Ju. Sing nang kene iki mlebu pedak omah. Gus, pinarek Gus, munjuk Gus. Oke, aku ngono ta. apa Gus apa? Ya Gus kebo ta. Ah, Gus bosok. Ayo. Kok ngono kok Gus? Gus kok dis-disan bojone kancane barang dipangan. Maksudnya wis dadi rondo. Cahimu kowe kenapa kowe, Ju? Ngombe-ngombe wae, urung cabut dhek ngombe. Ya, Mbak ya. Mbak, I love you, Mbak. Alah. Kaya bagus-bagus kok kayak rupane kok silit mojo ngono kok. Oh iya, mending aku. Terus? Aku mencintai seorang wanita. Terus? Tidak mencintai seorang banci. Ora, aku ya dicintai para lelaki nopo? Aku ya dicintai para lelaki. Itulah lelaki kata. Ayo, sing wong lanang sing matane lamur. Wah. Nah, ya ki nyenengi kaya ngene iki. Ndak aku muga-muga wong kene iki Sapa sing meni expired? Ya, kowe nek mendem sesuk goleki aku awas. Wah. Aja mendem, Mas. Ora Wong kuwi. Bos, Ora krungu. sing wingi wae urung bayar kurang 20.000 kok. Ora cetha meneh kowe iki. Ya wes, saiki lagune apa iki? Apa? Tak inbox, awega bengi-bengi kok ngejaki VCS-an ya wegano. Oke. Hei. Saiki fokus. Ayo prakanca. Ayo prakanca. Yo. Men sing nyanyi men gawean. Padha lanange kok ngejak VCS. Tak leksisan ngono. Ayo prakanca ngawruno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji sira kelawan ngaji big bidone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping poso ana ing bulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji amun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo prakanca rukun Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji sira lawan ngaji
kaping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kosong piye Bu oh ya Ora kata-katanan. Wah. Dodene ora do duwe bojo kok kata-katanan. Ya Mbah Kam ya. piye Orang glinting-glintingan. Oh, ora ngomah rano sing ngeriye, Bos. Dikira. Oh. Nang omah ra duwe bebek e. Angrem ki ane iki. Nggih dadi Aceh. Iki rane sunan iki. Wah. Aku mos sak wong wedok sing ayu-ayu ngene iki lho. Weroe kok mung Rahmah itu. Nek Rahmawati beda. Rahmawati. Ya. Walah matane kaya barong seje. padake apa ae ya nek bosen ro aku ya sesuk nek kono tanggapan ra tak jaki beres wah aku karo aku ngisen-ngisen kae ngapa mampir nang kono madang tanduk wah sikae aku batin iki apa menungsa apa iblis iki aku ayo matamu kira kuwi wong mangan wae urung kok menip tanduk ping pindho kok ndek metu ditokke panitia engko medho siji tak metu digledah tase ana panganane pirang-pirang sapa sare gledah ora tak mapan ngawani mutah-mutah kowe arek gledah aku nya tak bukake nya kok ana kaya ngono barang kuwi kewan apa kuwi oh mboten pareng kok cah cilik oh sapa tutuke kowe kuwi hek oh tak ambung sisan malah heeh wani kowe mlonyoh raimu tak ambung aku yo sing pakem-pakem dhisik golek jalan-jalan karo dangdutan yo yen liwat aku kelingan kupo kae biyen tak koleren ning cagak kebak tulisan warna apa tondo isih prawan jenenge Bubuk asmara biyen kae kanggo anggo tresno tanpa bantal tanpa kloso protapote ketaman asmara Bubuk kae nyimpen ati nganti besok ora bakal lali iya kae kebak cerita wayah wengi nganti gagat rino catetan sajroning saya ngerati aku kowe dadi garwa liren ning Bubuk asmara yen liwat aku kelingan Bubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge Bubuk asmara biyen kae aku andum tresno aku kowe dadi garwa potapote ketaman asmara Bubuk kae nyimpen wati ganti besok gumekan saiki Bubuk kae kebak crita
wayang bengi nganti kaketrina. Ma. Kowe biyen kelingan nek nang gubuk asmara apa ora? Ndak nang kowe gubuke gubuk reyot kok, Ju. Aku ngerti. Semplok ngono. Marai gubuke bladare tugel, Bu. Heeh. Bladare tugel. Anu. Bladar iki boros. Asing numpaki negar-negar kaya ngono kok. Wah. Jenenge ra gubuk asmara. Gubuk derita to kowe. Rene ya meng hola-hola. Ya ora apa-apa ming 20.000 teko gubuk reot ora apa-apa dadi kok. Sementing kan metu. Metuntute. Ngene iki sing kemarin rusak-rusake barange bekas wong lanang. Ya ora. Jare sapa wong lanang ya butuh kok. Hei, Salahe dhewe. Hei. Wong lanang dandan kok ditumpaki. hei, Ju. Napa? Aku kuwi kaya ngene iki biyen lek supet nang tengkon, Bos. Aku ora supit kok. Dikletak kirik nang mburi omah kae. Arep napa? Aku mugano kireke kejang-kejiang. Tandani. Ki lho wis tau weruh aku. Sapa? Iki Yanto. Wah, tukang kuwi mono. Aku wis percaya. Malah mending ngene. Mak, kok bentuke beda karo nggon aku. Oh. Mending ngono jare. Yan, kaya ngapa bentuke ya? Tenan, nggon aku ki bentuke pink. Yan, Jare sapa expired? Rene tak ndari tak bukake rene. Nak wani. wis bentuke eli, rambois kecing meneh. Ya jare sapa? Jare Yanto. Oh dari Yanto kecing kok Yan. Ya sesuk rasa dilatih ya Yan. Maksudnya dilatih es krim. Heeh. Heeh. Yo, siap dah. Keren Maju, pripun, maju, Mbak? maju, Mbak. Keren pripun? Wes, Oh ya. lagune wajib main. Wajib main. Alah mbok meneng, Bu, marahi aku kepesing ya, Bu. Elek-elek iki biyen balane Noah iki. Apa bolane Noah? Oh, Noah ki aku dengon-ngon kethek jenenge Noah e. Samplok piti kowe iki. Oh, wah jan mari geblet rene tak teleki iki nih. Wajib main lanang wadon durung ilmu. Wajib nyai lanang wadon durung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Aja liren durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Wajib ngait lanang wadon durung ilmu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Aja leren yen durung rusak bodomu. Robi iku asale gawe wenang. Robi iku asale gawe wenang. Kita memesuna. Apa, Mas? Bu, muridmu apa? Iki lagune piye? Wes rasa padu, wong variasi baru kok padu. Karena Rahma ki ngalamun. Delok kok lucu. Ayo, delok lucu.
Jam laku ndak stres, kebo stres. Dadi wong atiku nalikane pisanan ketemu pegel boyoke Apa iki? ayo dadya lagu padha ati siang rindan dalu yo bidar jiwa mudarasa tumete sekalbu yo lerku yang isa koro dekatiso rode hatiku suwe itu jampi mung itu jampi ati sawiji najan apa tak lakoni sapa pamitanku desiramu dadyane kipetku mugi Gusti lali tresnaku ki mati yo ketile wong atiku sepisah ketemu bisa ketemu bagus tadi laku ondo hati ritak siang lalu kinar banci tumeke singkolku lir nguyai sekoro tanpa bisa muloke atiku tarik bro suwe aku dungani iwane atiku eto japi ayo raja ati sawiji ajan atau tak lakoni asik sabdo panitaramu dadya ing siseku mugi Gusti nilani tresna kuki mati dimiki Bu dimiki sik kuwi mama dimiki kebo ngelak kebo mendem ketara mubengi munggah pindho Mah bolomu semaput gelegekan bawang mbok keleki ana sukete apa ora Bu ana sukete apa ora bedane apa to Bu bedane apa apa ngudu bilahi min dalik gasal baleni nek wani kae olah hulu
Batine entrek Mas, baterene. Cik. Baterene, Bos. Syukur kowe. Batasi ora. Cik. Cik. Iki lagune apa iki? Mafailatun. Cik. Ya, sik alon-alon iki gak dipriksa neh. Sik lah, alon-alon, Bu. Kowe ku teleke ndak lara kok. Hei, cedake Mafailatun, cedake sithik. Nah, kuwi. Iki doe kene mburi dhewe sapa? Entek. Mburi dhewe sapa, Bu? Malah padune kok kreyok kowe. Kreyok. Mafailatun Assalamu alayka ya minal anbiya ilahi. Mafailatun Balen Bu mencilek kowe Bu. Ora. Iki sing joget lek pacari ket mau sangar-sangar kok jogete hola-holo. Wah iya, nanti yang iki etak-etak kok. Kowe iki mau mendukung apa piye dulu? Lek kowe anake kok pasak. Lagune sing rada sing cepet. Nang kene iki utang desane dhewe kok joget hola-holo. Banterke musike. Sik. Sing banter musike. Masa kebo suarane ngono? Iki sing imut-imut kok iki. Apa ae ora to sing ketipak tak ngono ya. Kebo gudel. Suarane wuk. Bu. Wong suara kebo kok wuk piye? Apa iki? Anak lanang. Wis to. Bu, ya Irfani saiki. Oh. Lek madang, Bu. Nang wetan lho. Oh, iki ana requestan njaluk mlaku sik Palestina, Mbah. Saka kanca-kanca sinari, Mbah, Candi Mulya, Mbah. Yo disengkuyung bareng-bareng. Sana kadang donya iki sing ana pepalang nyatane Palestina ise ana perang terus ki tidak sambung wis kinaris nyoto Palestina dadi tangis yo kaya Palestina katakan iblis
sing ngrasake ceritane kono para warga mung nasibe wis keluntar-luntar ceritane Israelnya marang nafsune orang elingi para warga dadi beban sana kadang donya iki wis akeh pemenang nyatane Palestina isih ana perang wis dinarik Palestina iki lagi nangis kaya Palestina katakanlah iblis kaya apa sing ngrasake ceritane kono para warga mung nasibe wis kelonto-lonto ceritane Israelnya tak nuruti marang hawa nafsune rake ligi warga dadi bebantane akeh piye kae piye Bu urusane Bu durusi sik Bu kae Bu tuntak Bu teko kendang tok Misal Siti buka Siti buka Siti buka Siti buka Siti buka Siti buka Siti Pidon sithik tengi aku iso ora omong kowe iki karo aku kaya omong bok wis bok ngono pidon sithik tengi pidon sithik iya hop ana cah cilik mburine ana cah cilik keke balik sik ya rene terus tak sapa asik ndak ngono kuwi lha apa le ndak ngono kuwi lagune iki aja sing ngono kuwi aja ditiru ya nang aja ditiru karo donga Dek wah hei ndak lagune ngono kuwi lagune ora ngono kuwi Ju tenan saben malam Jumat aliku por mulih ning omah kanggo jalo donga wacana Qur'an najan sakalima hop setan koyo ngono kuwi malaikate bingung belekke piye denger macrit yo lagune sing apik
Yo, tak dung tak tung dung tung tak tung tak tung dung dung tak tung tak tung dung tung tak tung Ramaedan koyo wong edan Maju terus. Terus. Nang ngene iki nanggap uang ora nanggap ledek kethek je. Heeh, ya yang ya. Wes lempet kerean mah. Wah, repetke. Yo, lagune apa meneh iki? Dhuwur kena, ngisor kena. Wis. Sikak. Alah. Engko tak segap nang pasar kowe. Yo terus sih. Ya Irfani ronce kembang modale muda gemilang ojo sira pleng-plengo miturut dawuhe pangeran monggo lupa ingkang sekeca urip kita ning dalam donya ora suwe amung sedelo ya Irfani ronce gambar wong ini ubiar kumilan ojo sira mengo miturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce kembange muda gemilang ojo sira plenga miturut dawuhe pangeran ojo diseneni pancen ngono kuwi gak meneh jajal joget Jajal joget. Tengah, kebokon tengah. Joget tengah. Kene, kok tak sawer wis, tak sawer. Ya, siap. Oke. Bu, goyang-guyu kesemro sliramu ngono. Ya Irfani ronce kembang wangine ubiar gumilang ojo sira mengo diturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce kembang wangine ubiar gumilang ojo sira mengo diturut dawuhe pangeran hop nuruti kok kebo keplok penak. Bu, aku nih mbake kon diet. Iya sayangku. Ngono lho perute. Arep duit yang Besok diet. aku kowe klaten nama tuh aku. Sik karo mbake aku karo wis siji. Kowe iki blok-blok anakku semangati. Yang tak semangatmu. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok saya nelongso saya suwe kok ngene rasane kelingan kenyokan kepati-pati yen ora sambat wis ra kuat arep jalo tulung bingung leku nembong butuh kasmaran kenyokang kepati-pati tindak tanduke saya ngremenake larang esme ngrekatake yen arep rida karo sapa arep
sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung reku nembong oh saya suwe kok ngene rasane kasmaran kang saya kepate-pate datangku larang tadi gawe larang semek yang semakin yen nyoba ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi laga dheweke teko lan kondo yen tresno piye aku pasrah lan lilo tidak tangguhe saya ngebenaki larang sewe keketake ya bom mimpi ora apa-apa yen ati iki iso dadi lega dheweke teko lan kondo yang tresno iya piye aku pasrah lan lila apa warakan apa oh brodut Dadit meneh Iki mlebune arep sigro-sigro apa-apa. Salam bahagia, selamat datang semua. Kami api semua kedatangan ibu dan bapak. Bila ada kesalahan kami untuk mohon dimaafkan. Di tempat kami, salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. Biar hati kami semua kedatangan ibu dan bapak. Bila salah harap dimaafkan, salam kami semua. Slompret, slompret. Iki arep